Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan nama kula Indrisyifa Ardianti NIM 1 Swita. Dan mriki kula badhe majakaken geguritan sing judule Desaku. Desaku katon endah sinawangmu, katon asri surasamu, pipitan katon ijo royo-royo, sedep dipandang mripat, cahya isu slumurat cerah ing angkasa, manuk-manuk cemloteh ing wit-witan, nambahi semangat raga. Desaku tentrem lan damai. Matur suwun.